Nalika aku mlaku-mlaku ning Museum Nasional Indonesia Jakarta, aku menangi dhewe ndelok akeh jenis prasasti. Awet sing ukurane cilik nganti gedhe. Cacahe uga akeh tenan. Yen tak deleng saka katalog iki iso atusan. Lan iki durung prasasti liya sing ana ing panggonan asale utawa prasasti ing museum liyane kayata Museum Trowulan sing uga wis nate tak tekani. Yen krungu tembung prasasti menawa sing sampean pikirno ya kuwi watu sing ditulisi nganggo tatah sing tulisane kluwer-kluwer kuwi. Ya rata-rata wong mikire kaya ngono. Ning tibake prasasti kuwi ora mung rupa watu tok lan ora mesti kaya plakat ngono kuwi. Ning ana sing rupa ali-ali lan bentuk liyane kayata bentuk kewan lan payung sing ditulisi. Lan bahane uga ora saka watu tok, ning uga iso saka tembaga, perak lan emas. Ning lantai 8 Museum Nasional kuwi ana ruangan khusus sak lantai sing isine mas-masan murni saka jaman biyen. Ana kalung, kuluk, aksesoris lengen lan liya-liyane gelang, liya-liyane akeh. Persis kaya aksesoris sing dienggo tari utawa mantenan kuwi. Ning merga kuwi duweni aji sing luwih gedhe saliyane nilai sejarahe. Mula dayoh sing teko mrene ora oleh moto utawa nyuting lan kudu dikawal satpam. Mula sepurane aku ora iso nyuting utawa ora iso menehke videone marang sampeyan nek sampeyan pengen weruh ya teko dhewe mrono. Aku ora weruh pas kobongan tanggal 17 September 2023 wingi ruangan iki katut kobong apa ora. Ya muga-muga wae sih utuh lan tetep kejaga kemurniane. Soale ya eman nek emas murni ilang, ya sejarahe ya nilaine. Kanthi ilmu etimologi utawa asal-usul basane, prasasti kuwi basa serapan saka basa Sanskerta sing tegese pujian. Diserap ing basa Jawa kuno lan Bali kuno sing banjur duwe teges piagam utawa dokumen. Dene nek basa internasionale ya kuwi encryption utawa enkripsi. Ing dunia IT uga dienggo istilah enkripsi sing tegese sawijining algoritma sing ngubah teks dadi sandi. Kuwi penggaweane programmer. Dene nek penggaweane arkeolog sawalike ya kuwi ngubah sandi utawa basa lan tulisan kuno dadi teks sing iso dimangerteni. Saka prasasti awake dhewe dadi iso mangerteni piye panguripane wong ing jaman dhisik kayata sosial, politik, agama, bahasa lan budayane. Saka kene uga iso dimangerteni akeh crita langsung saka sumbere. Dadi mamane aku pengen ngerti piye Bairawat Tantra jaman biyen. Salah siji sumber sing iso tak nggo medhar iki ya kuwi iso langsung neliti prasasti. Dudu kok takon marang wong sing dianggep pinter. Mergo iso wae kuwi interpretasine dekne dhewe. Dene prasasti kuwi sumber primer. Nah, kanggo nafsirake lagi aku butuh ilmu saka ahli liyane kaya arkeolog, filsuf. Ning wonge lah ya kudu dipilih-pilih dudu sing abal-abal. Lan kanggo mangerteni pinemu para ahli kuwi aku cukup meguru lewat tulisan ing jurnal utawa buku sing nate ditulis. Sakwise wis sinau kabeh lan ana sing durung dimangerteni, nembe iso takon contone lewat wawancara. Ora kok ujug-ujug wawancara tanpa duwe dasar ilmune lan wawancarane karo wong sing ra jelas ya tambah ora njalur. Metode iki uga tak nggo ing babagan liyane kanggo nelusur sejarah liyane kayata biografi wali-wali. Aku uga nganggo cara kaya ngene. Ora kabeh sing diterangno juru kunci kuwi iso didadekno sumber rujukan primer. Kudu ana bandingane. Banjur kanggo apa wong jaman biyen nggawe prasasti? Monggo disemak video iki nganti pungkasan ben wawasane awake dhewe iso tambah jembar. Saka ngendi awake dhewe ngawiti penelusuran iki? Ya, saka jaman menungso wis kenal aksara. Sebab nalika jaman praaksara, tinggalane peradaban jaman kuwi ya dudu arupa prasasti nanging isih rupa gambar-gambar ing guwa, patung-patung lan piranti liyane kayata watu kapak. Banjur prasasti apa sing paling tuwa ing Jawa? Yen sing dimaksud Jawa kuwi Pulo Jawa, ya mula prasasti sing paling tuwa yaiku prasasti kebun kopi saka taun 400 Masehi sing ditemokake ing Bogor
Lan banjur disusul prasasti Tugu saka abad 5 sing ditemokake ing Bekasi. Kekarone saka kerajaan Tarumanegara. Dene yen sing dimaksud kuwi Jawa kanthi teges kerajaan Jawa. Mula prasasti sing kaping pisanan yaiku prasasti Tokmas lan banjur prasasti Canggal. Prasasti Tokmas diperkiraake asale saka abad kaping 6 nalika jaman kerajaan Kalingga. Dene prasasti Canggal iki digawe taun 654 tahun Saka utawa 732 Masehi. Mula prasasti Tokmas iki dianggep luwih tuwa tinimbang prasasti Canggal. Banjur kanggo apa wong jaman dhisik nggawe prasasti? Sadurunge tak jawab saka fungsi-fungsine, saiki coba digagas dhisik saka pikiran umum. Nek wong-wong nulis kaya pelang peresmian ngene iki biasane tujuane kanggo apa? Ya kanggo tetenger supaya iki iso awet lan diwaca dening generasi sabanjure. Banjur nek kaya ngene iki, gambar kaya ngene iki apa? Ya iki kanggo tetenger tapel wates. Utawa iki ya kanggo tetenger prasasti pembangunan jalan. Oh iya, patok kuburan kuwi sakjane uga kagolong prasasti. Ya kuwi tetenger panggonan sapa sing disarekake ing kono. Jika suatu amal tidak dilandasi keikhlasan, maka tidak patut. Ing luar negeri kaya to Eropa lan Amerika malah luwih detail maneh nalika nulis memoriam ing patok kuburan. Patok kuburane John Wick iki kan ana keterangane utawa makame Luther King. Utawa kanggo sampean sing nate munggah gunung, umpamane ana sing tilar donya ning kono kuwi uga ana prasastine utawa memoriam. Ning Legetang sing tau tak tekani uga ana memoriame sing wis tetel kuwi. Bukan tetel. Kuwi mau contoh-contoh prasasti ing zaman modern sing uga diarani plakat. Lah nek sing prasasti kuno iku gunane kanggo apa? Aku wis mondho-mondho peperang prasasti miturut tujuane, ya kuwi ana 9. Kaping pisanan ya kuwi kanggo peresmian. Nalika bangunan anyar lagi dadi kaya to candi lan panggonan suci liyane, sadurunge dienggo biasane diresmekake dhisik. Ya saiki kan ya ngono padha ae. Sekolahan ana peresmian, potong pita, terus tanda tangan ning prasasti. Nah, bukti peresmiane iki nek jaman dhisik uga ditulis ning prasasti. Ya meh padha karo prasasti peresmian gedung ing jaman saiki. Contoh prasasti peresmian gedung ing jaman dhisik ya kuwi Prasasti Dinoyo. Prasasti iki menehi katerangan babagan peresmian panggonan pamujan marang Dewa Agatsya ing jaman kerajaan Kanjuruhan ing abad 8. Lan mestine iki ora ning prasasti Dinoyo tok, ing prasasti liyane uga ana peresmian kuwi. Lan perlu dieling kejaba kanggo peresmian, biasane ing jerone uga katulis babagan liyane, gumantung kabutuhan. Kaping pindho ya kuwi pengetan. Prasasti uga digawe kanggo mengeti prastawa penting utawa tokoh sing wis sedo. Ya iki kaya patok kuburan, ning bedane tokoh penting zaman biyen kuwi kuburane ana ning candi. Contoh prasastine ya kuwi prasasti Karangtengah sing nerangno fungsine Candi Pawon. Ditulisake ing kono yen Samaratungga kuwi duwe putri jenenge Pramodawardhani lan banjur bangun candi ning tengah alas pring kanggo ndeleh awu jenasahe Raja Indra utawa Daranindra. Lan papan kuwi yaiku sing diarani Candi Pawon sing dununge ana ing sak cedhake Candi Borobudur. Banjur pakurmatan. Prasasti uga digawe kanggo menehi pakurmatan marang wong sing duweni jasa utawa peran penting ing masyarakat. Contone ya kuwi prasasti Singosari utawa uga diarani prasasti Gajah Mada. Prasasti iki minangka monumen kanggo menehi pakurmatan marang para Brahmana lan pakurmatan marang Raja Kertanegara sing wis tilar donya nalika kedadian kraman dening Jayakatuwang. Prasasti iki dikomendani dening Patih Gajah Mada, mula banjur diarani prasasti Gajah Mada. Jadi sakliyane diarani prasasti Singosari, iki uga diarani prasasti Gajah Mada. Banjur pahargyan utawa perayaan. Isi prasasti sakliyane nyatet prastawa penting uga nduweni sifat pahargyan. Contohnya kayata sing katulis ing prasasti Canggal. Prasasti iki nyritakake kamenangan Raja Sanjaya sawise ngadepi peperang masalah. Ing bait 12 disebutake babagan katentreman warga sing saking tentreme warga ning kono iso turu ning tengah dalan tanpa ana rasa wedi bakal ana maling lan begal. Rakyat urip kanthi bungah.
tapel wates lan teritorial. Fungsi prasasti uga iso kanggo netepake wates-wates tlatah administratif. Contohnya ana ing prasasti Sangguran sing ditemokake ing Batu, Malang. Prasasti iki nggo ing pungkasan sing uga bakal tak wedar. Soale isine ora mung kuwi tok. Prasasti iki asale saka taun 928 Masehi ing jaman Dyah Wawa, Raja Medang sadurunge Mpu Sindok. Senajan pusat pamrentahan nalika kuwi isih ing Jawa Tengah, nanging tlatah kekuasaane wis tekan Jawa Timur. Banjur Sima utawa tlatah Perdikan. Iki minangka jinis prasasti sing paling akeh digawe. Sima kuwi tegese tlatah tanah produktif kayata sawah, kebon, tegalan lan desa sing duweni status bebas pajak lan diparingake saka raja marang warga utawa komunitas ing tlatah kono. Biasane mergo alasan aktivitas agama. Contone ya wakeh kayata sing nate tak sebutake ing video sadurunge ing wedaran asal usul sego, iwak, jangan lan sak panunggalane. Ana 3 video sampean persani dhisik. Sampeyan iso persani sakwise mirsani video iki. Ya sebut wae prasasti Rukam lan prasasti Sangguran. Banjur putusan hukum. Zaman saiki putusan pengadilan sing wis sah kuwi diarani inkrah. Lan ing jaman biyen putusan kuwi ditulis ing prasasti sing diarani Jaya Patra. Jaman biyen uga wis ana perkara lan kasus sing butuh diwenehi keputusan saka kerajaan. Contoh prasastine ya kuwi prasasti Wurudu Kidul. Iki kaya dene akta putusan utawa akta sah sing diparingake marang wong sing ngalami kasus. Lan ing prasasti iki akta iki diwenehake marang warga desa sing jenenge Sang Danadi ing tanggal 20 April 1928 Masehi. Awitane Danadi iki didakwa minangka warga manca utawa ing kono diarani warga Kilalan. Sawise diteliti nganti Mbah Buyute tibake dekne iki pribumi asli. Mula sakbanjure pejabat kerajaan menehi akta pengesahan lewat prasasti iki. Utang piutang utawa Sudapatra. Ya kuwi prasasti sing isine babakan putusan perdata kayata utang piutang, pelunasan utawa gadai. Contone kayata sing katulis ing prasasti Guntur. Prasasti iki cerita babakan sengketa utang piutang antarane Empu Tabuel, warga desa Guntur karo Sang Dharma, warga desa Wurakum. Sang Dharma nagih utang marang Empu Tabuel, dene sakjane sing utang sadurunge ya kuwi Si Campa, bojone Empu Tabuel. Si Campa iki adike Sang Dharma. Lan nalika kuwi wis tilar donya. Si Campa iki wis tilar donya. Tibake Si Campa iki utang karo kakange tanpa ngandani bojone, tanpa ngandani Empu Tabuel. Mula Empu Tabuel selah lan ora gelem bayar utang nalika ditagih wong ora ngerti babagan kuwi. Keputusan pengadilan nalika kuwi menangake Empu Tabuel kanthi peperang alasan. Ya menawa ora ana bukti liyane lan miturut undang-undang sing berlaku ing jaman kuwi. Keputusan iki biasane uga dipungkasi kanggo para pihak ing perkara kuwi supaya ora ngungkit-ngungkit masalah iki maneh. Lan pamane diungkit bakal kena balak utawa Sudapatra. Nah iki sing asik dibahas. Prasasti sing isine kutukan utawa sumpah disedakno. Sing sapa wonge nerak wewaler iki mula bakal iki lan iko. Isine kaya ngono kira-kira. Prasasti iki uga minangka carane raja jaman biyen njejegake supremasi hukum lan bener-bener diwedeni. Ing jaman saiki uga akeh warga sing niru iki. Contone nek ning desaku kuwi ana kali sing biasane dienggo mbuang sampah. Banjur ning kono ditulisi sing sapa wonge mbuak larangan ning kali iki keluargane bakal cilaka, kecelakaan lalu lintas. Tibake lumayan manjur dibandingno mung tulisan dilarang buang sampah utawa yang buang sampah di sini anjing gitu. Oleh manjur kutukan. Nah, contoh prasasti iki contohnya ya kuwi sing lagi viral wingi kuwi mergo lagi ditemokake yaiku prasasti Gemekan. Prasasti iki ditemokake ing situs Gemekan Mojokerto, Jawa Timur. Prasasti iki isine ancaman sing dibarengi karo kutukan sing nggo girisi saka Mpu Sindok. Dununge lemah tulis panggonane Mpu Barada ing Serat Calon Arang kuwi uga diwedar ing prasasti iki. Saka prasasti iki iso diperkirakno yen lemah tulis kuwi ana ing Desa Becijong saiki, Kecamatan Trawulan Mojokerto. Nah, soal cerita Calon Arang Mpu Barada ning lemah tulis kuwi sampean iso mirsani videoku sing judule Calon Arang Full Movie. Ngomongno babagan
kutukan iki uga ana ing prasasti Simaliyane sadurunge Gemekan sing nate tak wedhar terjemahane siji-siji babagan suguhan lan sajene. Ya kuwi prasasti Sangguran. Banjur isine prasasti iki apa sih? Tak wacana sithik babagan kutukane wae. Nah iki terjemahane kira-kira kurang luwih kaya ngene. Dilalah umpama ana wong sing wani mindah Sang Hyang Watu Sima utawa maksude prasasti iki, mula dekne bakal karma kenanya utawa kena karma. Sang Hyang Taya bakal nekakake pati marang wong kuwi. Dekne bakalan ora iso noleh, ora iso tinggala utawa ningali, ora iso ndeleng, bakal kejeduk saka ngarep, bakal kewirangan, tutuk utawa cangeme bakal kekethok, kapala utawa sirahe bakal pecah, wetangnya utawa wetenge bakalan brodol, ususe metu semono uga dalemanyo utawa jeroane, keduk atine, pangano daginge, inum rahnyo utawa ombenen getihe, lan banjur wekasane entekno jiwane. Yen mara ning alas bakalan dadi panganan ringmong utawa panganan macan, dipatuk ula utawa dicokot ula, diputer-puter dewa manyu utawa kesasar, lan yen mlaku ning tegalan bakal disamber gelap utawa kesamber bledek lan disuwek-suwek dening raksasa. Lan isih ana candhake liyane sing uga isih nggegirisi. Prasasti iki miturut peperang warta sing otak-atik gathuk tibake isih duwe tuah, dipercaya isih duwe tuah. Ya ndelalah kedadeane pas. Prasasti iki ditemokake ing Batu lan uga diarani prasasti Lord Minto. Kenapa diarani ngono? Merga prasasti iki digawa mulih Lord Minto menyang Skotlandia. Nganti saiki prasasti iki dununge ora ning Indonesia ning ana ing Skotlandia. Nasibe padha karo prasasti Pujangan sing jelasake babagan Erlangga sing saiki uga isih ana ing India. Aku nate medhar isi prasasti Pujangan iki ing video tumbal-tumbal Kerajaan Kahuripan. Dadi critane ngene, nalika kuwi Jawa awake dhewe iki nate dijajah Inggris ya kuwi ing taun 1811 nganti 1816. Pas Inggris kuwasa ing Jawa, gubernur jenderale jenenge Thomas Raffles sing nulis History of Java kuwi. Raffles duwe nduwuran maneh sing jenenge Lord Minto sing dadi wakil Ratu Inggris ing India lan Hindia Belanda sing diambil alih saka Londo. Karo Raffles, Lord Minto dihadiahi peperang barang kayata prasasti Pujangan lan prasasti Sangguran iki. Prasasti Pujangan iki nganti saiki isih tetep ana ing Kalkuta, dene prasasti Sangguran digawa mulih menyang Skotlandia. Ning tibake sakwise kuwi Lord Minto ngalami apes. Sakwise ndekne nggawa mulih prasasti iki, dekne dipecat, banjur lara nemen lan banjur mati ing taun sing padha ya kuwi ing taun 1814. Prasasti iki nganti saiki isih gemblethak ing omahe turunane Lord Minto lan durung kasil digawa mulih menyang Indonesia. Ya saliyane wis kuwalat mindah lan ngepek prasasti iki dadi barang pribadi. Lord Minto sejatine uga salah mergo njabut kamardikane wong Jawa ing tlatah kono kayata sing diterangake ing prasasti Sima iki. Dadi Sima kuwi kan tanah perdikan, lah kok dijajah lan dijarah, ya kenek tuah. Nek miturut sampean piye lur? Monggo tulis wae panemune sampean ing kolom komentar. Kuwi mau sangang tujuan wong jaman dhisik nulis prasasti utamane ing Jawa. Periode wektu sing paling akeh ditemokake prasasti ya kuwi ing abad 8 nganti 14. Kuwi akeh tenan. Sawise kuwi utawa ing jaman Islam wis ora ana prasasti maneh lan diganti karo serat, suluk lan babat. Mergo sawise kuwi awake dhewe wis mlebu ing jaman cetak lan jaman kertas. Umpamane ana prasasti kuwi ya biasane rupa candra sengkalan kanggo menehi tetenger kapan bangunan iki digawe. Lan wujude luwih artistik kayata ukir-ukiran tinggalan jaman dhisik. Saya mrene tilasan-tilasan sing ditinggalake peradaban menungso ora mewujud watu utawa kertas. Ning uga wis wujud digital. Dadi kanggone anak putune awake dhewe besok jejak digital kuwi uga iso kalebu jinis prasasti. Mula hati-hati nalika sampean nulis, posting gambar utawa nyuting video ning sosial media, diunggah ning sosial media. Mergo kuwi minangka prasastine sampean sing iso ditemokake wong-wong liyane ing tembe mburi, kalebu anak putune sampean.
Dadi ojo angger nyuting moto lan upload, monggo dipikir dhisik. Mundak kewirangan mengko. Video-video sing tak upload ing platform YouTube iki uga kalebu prasasti ing zaman modern. Iki tak saring lan tak priksa kanthi tenanan sadurunge tak upload. Mula ayo para sedulur kabeh monggo diawiti kanggo ngunggah pitutur lan kawruh sing becik ing internet awit saiki. Ora usah posting-posting sing marai cerah lan monggo diawiti posting sing marai rukun wae. Kalbu babagan komentar, ya komentaro sing marai rukun. Ora usah mancing-mancing. Mergo nalika awake dhewe wis tilar donya, mengko postingan utawa komentar kuwi bakal terus ana. Yen kuwi apik, iku iso dadi ganjaran sing mili terus, alhamdulillah. Dene nek elek, kuwi iso dadi dosa sing uga mili terus. Naudzubillah min dzalik. Tak pikir iku sik sing iso tak aturake ing video iki. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.